nembe daftar wong sak desa wis krungu kabeh. Pemane ana sing iri, ana sing hasud, langsung umum. Gek sing tukang ngumumke nggih biasane lambe-lambe kudungan. Wonge wis daftar. Sapa? Kae omah pojokan. Daftar kaji. Kaji-kaji apa? Padune arepe nutupi borok. Mangke badhe bidal niku wong sak desa diundang kabeh kok slametane. Saged dipamerke. Napa meleh wis kondur saking haji. Kadang iso pamer, kuwatir gak ditimbali Pak Kaji ngoten ten pundi-pundi kopiah putih gak dicopot-copot. Nyang alas kopiah putih, nyang Tegal kopiah putih, nyang sawah kopiah putih, nang pasar kopiah putih, nyang wis sedekah jariah infak bantuan santunan saged dipamerke mboten? Bisa dipamerke apa enggak? Bisa bingit. Lungke to kadang-kadang gawe santunan ngoten nika didamel acara geden-gedenan. Wih, gawe pengumuman ke balihone dipasang ten pundi-pundi acara santunan. Terus panggungnya didamel sing spektakuler. Tawur, kepeti, wombok. Kayaknya lampu merkuri sing, wih, nyentrong kuadang. Jom! Nyapa? Salah ya, ada yang merem ini. Ngimami, wah, iso pamer kok. Macake kaya seh. Mbok seh lor, mbok seh kidul. Kek jubahe kleng sreh lemah, karo nyaponi telek. Sorbane 300 meter, kek diubel-ubelke mulai sirah tekan tungkak. Imam kaya mumi. Nembe takbiratul ihram didawawake. Allahu akbar. Isok dipamerke. Apa meneh bocah kanoman ngene iki salat ten ngajenge calon maratuwa. Salate penampilan acting gen nembe nglafatke niat wae wis difase-fasehke karo ngelirik calon maratuwa. Usen. Usen. Kek ben ketara rek yen rampung haji, rampung teko Mekah ni omahe bareng direnovasi. Gambar-gambar hiasan-hiasan dinding diperotoli sing gak wangun-wangun ni sing gak pantes-pantes, fotone artis-artis teteli kabeh. Engko ra gak pantes wis rampung haji, ganti kaligrafi. Ayat kursi, surat Yasin, surat Waqiah dipasang kabeh, gambare Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, Masjidil Aqsa. Jam dinding wae dipilihke sing islami, sing iso zikir, bocah cilik sing gedhe-gedhe. Ambek sila wae jam zikir. Nganti sajadah-sajadah hamba ditempelke nyang tembok. Ra wonten to nggih? Kula kadang nggih kudu guyu leh ningali, mlebu omahe tiyang nang sing rampung haji keng Mekah ngoten niku, terus oleh sajadah hamba dipasang ten tembok. Kula niku mikir, sajadah pasang tembok ki salate piye iki? Apa nyawisi Spiderman sing arep salat itu? Apa cecek apa? Tapi nek poso niku piye lek mamerke? Ora kena dipamerke, ikhlas betul. Piye lek nengeri wong niku poso napa mboten? Wah, kuwi wong kuru banget berarti kulino poso, ahli poso. Urung mesti kadang ya kurang gizi kok. Apa dikira wong kuru terus kulino poso yo enggak, kadang ya kurang vitamin, kurang gizi. Ngono lho, Bro. Wah, kuwi wonge lemu banget berarti ora tau poso. Ha, menawa ya. Nggih mboten saged ngoten, mboten saged ngoten, kok ya gak mesti. Kadang-kadang wonten mboten tiyang sing lemu tapi ahli poso. Wonten, pancen wonge ya ahli poso, mangane ya sithik. Ning pawakane pawakan lemu, balungane balungan gedhe. Ambok diet to kaya apa ya panggah gedhe wong potongane. Potongane angel, Bro. Wis potong. Gusti Allah
damel uripe menungso niki di sistem enten-entenan. Ngertos enten-entenan. Kene bahasane wong Bojonegoro saling menunggu. Nek wong Duko yo enten-entenan. Lho, uripe menungso iki lak enten-entenan sih. Aku mau sik nang Bojonegoro. Wong Duko lak ngenteni aku sih. Makanya aku tutup kene. Tapi aku sing ngenteni aku gak mek wong Duko tok. Iki wong Malang ngenteni aku. Makanya mari ngene aku nang Malang. Lho, perjalanan uripe menungso yo ngono iku, enten-entenan. Gak percaya sampean biyen tau urip nang kandungan sing digembol ibu iku. Payah, Bu, nggih. Payah wong hamil bahasa Inggrisnya the meteng. Iku bahasane Qur'ane wahnan ala wahnin, kepayahan demi kepayahan, derita di atas derita. Cek meteng nom kadang nyidam aneh-aneh. Tengah wengi kepingin nyekel ndas. Ndase sepur pisan. Gak yo ngerepoti wong to. Ambu duren munek-munek, ambu minyak wangi mutah, ambu kelek malah seneng. Jadi dusel nggone keleke wong lanang. Dikandani kok tenan niku. Halo. Halo. Berat wis, berat wis, berat. Rungokne, rungokne. Sampean biyen tau urip nang kandungan. Yo wis enak nang kandungan, udah nyaman, yo kerasan, betah, yo gak kepingin metu. Umpama kok urip nang kandungan sak teruse, saja niku ngenteni kapan sampean dipindah teko kandungan nang donya. Lapo keluarga sing nang donya kok ngenteni? Sebab sak enak-enake nang kandungan isik luwih enak nang donya. Keluarga sing nang donya kok iso ngarani ngono? Soale wis pengalaman tau nang kandungan. Ngono lho. Nang kandungan niku yo ijen, gak ono rewange, gak ono koncoe. Peteng gak ono listrik. Kate bal-balan yo gak ono lapangane. Kate numpak sepeda yo gak cukup nggone. Terus panganane yo semek iku-iku wae. Ning kandungan ni panganane wis semek iku-iku wae. Esuk awan sore bengi, panganane yo mek getehet iku. Mangkane rata-rata wong wedok nek hamil mboten ngedalaken darah head. Ganti meneh.